Timbalan dadi uyah lan padhang. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 9 Juni taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 13 tekan ayat 16. Kabeh padha mangerti menawa uyah lan padhang banget piguna jroning urip. Uyah piguna kanggo ndadekake sawijining panganan gurih rasane, ora kembo, ora cemplang. Tanpa uyah, panganan utawa mangsaan blas ora enak. Kakehan uyah, panganan uga ora enak. Kepara bisa ngunggahake tensi. Kejaba iku, uyah uga darbe piguna liya kayata kanggo ngawetake panganan, kanggo netralisir racun, kanggo gawe luwih manis wowoan sarta sarana panyucian. Semono uga karo padhang. Marga padhang kabeh dineleng kanthi prayoga saengga bisa kakawekani anane lan dumadine bebaya lan cilaka. Tanpa padhang wong ora bisa tandang gawe. Padhang uga bisa dadi pituduh wong-wong kang padha golek padhang. Tanpa padhang wong bisa uga nemu cilaka, mbuh nabrak meja kursi menawa ana ruangan, mbuh keblowok bolongan got menawa lagi mlaku ana dalan, mbuh kebentus kejegluk lan sak piturute. Gusti Yesus sing waosan dina iki mindhakake para pendherek dalem minangka uyah lan padhang. Kowe mono uyah lan padhang, mengkono pangandika dalem. Kanthi pepindhan mau Gusti Yesus ngersakake para pendherek dalem dadi wong-wong kang piguna kanggo padha jroning pasrawungan, dudu amung dadi penonton kang kendel alok lan ora aweh solusi. Para pendherek dalem tinimbalan aweh rasa jroning pasrawungan migunakake kautaman-kautaman kang wis kaangsu saka Gusti Yesus. Para pendherek dalem Gusti Yesus uga tinimbalan dadi patrun, kaca benggala, sung tulodo marang sapa wae mligine kang butuh panutan. Nitik pratelan ngenani uyah lan padhang timbul sumusul sesorah dalem ngenani wulung sabdo rahayu. Gusti Yesus sajake kersa ngendika menawa sak mangsa para pendherek dalem mujudake wong-wong kang ngayati piwulang khotbah ing gumuk alias wulung pratelan rahayu. Para pendherek dalem bakal aweh sumbangsih kang luwih becik kanggo ningkatake kahanan wong-wong kang ana jroning kukupan pengaruh pendherek dalem mau. Sikap ngendelake Allah, lembah manah, ngarepake kasunyatan, ndarbeni ati resik, nggawa katentreman, mujudake kautaman-kautaman kanggo dadi uyah lan padhanging jagat. Para tresna pelem kinasih, uyah lan padhang mujudake jati diri para pendherek dalem Gusti. Rikala uyah kelangan asine lan padhang kelangan padhangi, para pendherek dalem Gusti kelangan jati dirine alias ora ana gunane. Akibate para pendherek dalem amung dadi watu sandungan kepara kailes-iles liyan. Mula jroning kahanan apa wae prayoga tetep ngayati lan mujudake jati diri minangka uyah lan padhang. Tuku layah nggo ngulek brambang ditambahi uba rampe liya. Pancen dadi uyah lan padhang jati diri kita sedaya. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan sabda dalem dinten menika. Mugi kawula tansah ngugemi jati diri minangka uyah lan padhang, amrih tansaya raharja jasmani lan rohaninipun umat manungsa. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.